Penak yo, duwe bojo profesine tukang ojek. Ngene iki lho, nek ape moro ndindi gratis, ora usah bayar sisan. Montor ngene iki lho, nek ape dinggo kerja iku kudune sing bersih, ben penumpange iku gak kecewa. Dek, ora usah repot-repot, Dek. Motorku lho ora usah mau cuci. Mas, motor dilapi iki lho ben glowing, penumpange iku ben akeh. Makasih banyak loh Dek, ini bujuk ke perhatian ini, cah! Ya wajib lah Mas. Mas, engkau nek sampean kesel tenang aja, engkau kan bisa tak pijeti. Waduh, hawa yang tepat ini. Ini bujuk, profesinya tukang pijet, jadi nek aku kesel, dipijeti gratis, gue sambil bayar, yuk Dek yo. Iya lah Mas. Makasih banyak loh yo. Iya Mas. Masya Allah. Mas, ojek Mas. Apa le, Mbak? Ngantuk aku. Kowe ku niat mergawe apa ora le, Mas? Kok malah turu? Aku lagi gak semangat kok, Mbak. Lah emae kenapa? Sepi, Mbak. Ora ana penumpang blas, dadi muales aku. Lah iki apa? Aku ape dadi penumpangem? Aku ngojek. Nek mergawe ku sik semangat, ojo males-malesan. Pemuda saiki kok males-malesan. Wes Mbak, ojo ganggu aku. Aku lagi fokus mergawe, mau ganggu ae. Lah emangnya sampean kerjanya apa no Mas? Tukang ojek ini kok malah takok. Ket mau lho aku harus ngojek sampean. Kowe iku lho Mbak kok ora sake aku. Ket mau kok takok. Ae nek serius ayo dang numpak kene tak terno. Ket mau aku serius. Sik bercanda iku kowe. Jangan nang Mbak. Oh iya Dek. Sampean gesen to di bojo koyo aku ngene iki. Lah kenapa isen Mas? Dek, kowe ngerti dhewe to, profesiku tukang ojek, ya to. Sikilku cacat dingklang pisan, Dek. Ora percaya kowe. Mas, Mas. Jane ku aku sing isen di bojo koyo kowe. Aku lho kerjaku mok tukang pijet. Loh, Dek. Matur suwun banget lho ya, sampean iso nerima aku apanane. Aku lho Dek, sayang banget karo sampeyan, Dek. Iya, Mas. Wes saiki ndang kerjo ae iki, selak rauman penumpang kok. Oh iya, Dek. Ya wis ya, Mas tak mangkat budal sik ya. Aku melu leh, Mas. Aku pengen roh tempat kerjamu kok, sekali-sekali ya. Lah sampean gak ono jadwal pijet to? Ono, tapi mengko awan. Mengko nek tekan tempat kerjamu aku tak langsung balik. Oh, ya wis gak apa-apa. Ayo, Dek. Let's go. Ayo. Udah ngagah, suwi temen. Mbak, sampean tujuan apa mau rodi toh? Alah mbah Mas, kalau aku banyak tanya, Mbak Arani takon terus. Di mana-mana, uang nek ngojek iku harus takon tujuan mau rodi, Mbak. Orang belum menengah ingin iki. Alah kok malah serba salah. Sakjane sik takon iku kowe Mas, ngomong ini karo penumpangi. Mbak, ngojek tujuannya kemana? Orang malah menengahi. Lagian iki Mas tak onekno, Mbak. Tujuannya arep moro ndi, Mbak? Alah, mbah. Aku mumet. Aku iku wis pegel Mas, pengen pijet, malah mbok ribet. Nang akhir aku terkenal. Mas, pendapatane sampean iku sedina pira leh? 50.000, Dek. 15.000 gue tuku bensin, 20.000 gue tuku mangan, jadi karek 10.000 deh. Ya gak apa-apa Mas, disyukuri. Meniku lho Mas, kayak kuku dune sodakoh, bin barokah. Dek, duit karek 10.000 so gue sodakoh leh. Ya gak apa-apa leh Mas, sing 5.000 sodakoh, sing 5.000 ikut disinggano. Gue biar token. Iya. Kapan yo, aku duwe bojo sek profesine kembar aku. Ben aku nek golek rosok duwe batur. Mas, ini Mas tak kasih uang? Gak usah Mas. Gak apa-apa Mas, tambah ini. Apa lagi kurang Mas? Oke Mas, tak tambahin mana? Oke Mas. Gak usah Mas, terima kasih. Dek, kayak ini tak tambah ini Mas. Aku lowong ikhlas Mas. Apa aja kurang ini? Dek, saya duit MC. Iya Mas. Ini Mas, kagak sampean. Mas,
Terima kasih banyak, tapi gak usah mas. Mas, aku buru-buru ini loh. Kita kayak duit, aku dunia mau tampani. Niatku baik, ya kas karo kue mas. Mas, ojo pekso aku toh mas. Aku ini gak butuh duit mas, aku cuma butuh rosokan. Gage tepani, Abil! Abil! Gak usah mas. Lu kakek yang memang bebat! Mas, saya kerja. Jadi, mas saya keselan. Mas, ayo, ayo. Yudi, ayo. Terus kerja aku. Ngurusi wong iki. Sampean gak apa-apa, Mas? Gak apa-apa, Mbak. Cuma pegel kabeh awakku iki, Mbak. Mandek, Mas. Wes tekan, iki lho omahe tukang pijet. Pira, Mas, bayare? 20.000, Mbak. Mumpung lagi promo iki. Matur suwun nih, Mas. Oke, sami-sami, Mbak. Bel. Bella. Bel, Bella. Omahe bukaan dicelak-celok ora ndang metu. Padahal wingi wis tak kabari, jam 1 aku moro rene pijet. Wong kok ora iso diandalno. Bella. Dek, iki tempat pangkalan ojekku. Wih, adem ngene yo, Mas. Iya, Dek. Loh, kowe ku piye, Dek? Kowe ku takok malah mau jawab dhewe. Jane kowe kudung apa ora? Mas, saake mau lo tukang rosok kok mbok hajar koyo ngono. Dek, sajane aku yo saake, piye neh? Aku lho berbuat baik karo dhewe, bentuk pahala. Malah iki Dek 300 arek trimo. Iki tak gelut sisan tak jotosi kesuwen, enggak mau tahu aku. Kok tumben nyana lagi nang kerja. Biasanya jam 6 meruput terus tekan kene. Iya, Dad, aku lagi malas. Imba-im tak kandani yo. Mergawe iku rek, gak oleh malas. Kayak aku niki lho semangat 45, 46, 47, 48, 49. Terus piro, Dik? 50, Mas. Iya, 50. Loh, iki sapa, Dad? Kok radang mok terno? Kenalno, Im, bojoku. Bojom? Yo yo to. Kok ayune koyo Barbi Jawa. Matam kok kok babi Jawa jare. Barbi Jawa kok malah babi Jawa kok iku. Bel, Bella. Dasar Bella sungkawa. Dicelok-celok ket mau ras maur. Nek ngono tak telepone ae. Dek, bape murup. Sapa ya, Mas? Halo, Put. Kok ape pijet? Yo saya tunggu 5 menit yo. Lah kok ora sak jam sekalian, Bil? Halah wis sampe nang ae iki lho TW. Mas, aku tak balik sik yo. Yo wis, Dik, nang balik hati-hati lho yo. Iya, Mas. Mas, ojek terno aku balik ah. Monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Dik, maksudmu lho piye? Aku lho iso ngetro kowe sampe tekan omah. Mosok yang ngojek Baim. Halem iku piye jane? Mas, sampean nek ngeterno aku mulai, terus sampean iku nggo gak kerja. Oh, iya Dek ya. Bener sampean, Dek. Yo sakno nang mulai sampean. Piro Mas ongkire tekan omahku? 10.000, Mbak. Ya wis iki tak bayar kene sisane. Walah, gak ono kembaliane, Mbak. Wis lah, pek ae, Mas. Suwun, Mbak ya. Alhamdulillah, rezeki. Yo wis, Mbak, ayo, Mbak, nang mangkring, Mbak. Mangkring mosok pitik ta opo mangkring. Tidak. Hati-hati yo. Ya. Intinya gak usah ngeloh, harus selalu sambat, tetap teguh, gak usah semangat. Awakku iki lho, Cah. Wegel kabeh. Pengen pijet tapi nek endi yo? Wis setahun iki awakku gak tau dipijeti.
malah dik mau didak-didak bocah lanang mau cacat. Aduh, aduh. Mas, stop, Mas. Udah sampai, Mas. Ya wis, Mbak, tak lanjut, Mbak, ya. Mas, Mas. Aku kan tukang pijet. Aku njaluk tulung ya, Mas, nek ana kancamu sing ameh pijet kan mrene. Sampean tukang pijet ya, Mbak? Iya, Mas. Iki soalnya kancaku akeh, Mbak. Walah, akeh sepiro lah, Mas? Walah, kanca Facebook 4.000 lebih, Mbak. Huh? Wih, akeh tenan ya, Mas. Nek ngono anggere ana sing pijet kabari kon rene ya, Mas. Iya, Mbak, gampang, Mbak. Tak lanjut, Mbak, ya. Iya, Mas. Bel, Bel, kowe kulo ton diae. Maaf, Put, aku ndek mau lho ngeterno bojoku kerja. Aku lho ngenteni kowe suwi, Bel, awakku malah tambah pegel. Halah, wes ayo ndang tak pijeti. Iya, Put. Nek ana kanca nem sing ame pijet kon rene yo. Aku untuk persenan ora, Bel. Ya jelas leh. Kowe kan nek pijet ning kene bayar 50.000. Engko kowe tak kei persenan 2.000, Put. Tenan iku. Iya, wis ndang ngabrek ayo. Wah, lumayan. Iki lho, Bel, sik pegel. Ya, Bel, aku tak takok. Asal usule ki kok iso dadi tukang pijet iku piye no? Ya iso leh, Put. Wong aku dadi tukang utang ae ya iso kok. Wis meneng ae kiku tak pijeti. Wis, Bel. Wis mari, wis kepenak rasane. Kowe iku nek kerja aja kesel-kesel leh, Put. Wis to, tenang ae. Bayar piro iki? 50. Iki, Bel. Makasih lho, Put. Sama-sama. Nek ngono aku tak balik dhisik ya. Iya, Put. Ginjal-ginjal lho, Put. Maksudku hati-hati, Putri. Lah iya, hati-hati, ora ginjal-ginjal. Balik sik ya. Iya, Put. Apa ngedak kowe? Lah napa apa, Dad? Kok segel tapi? Ngilang ini. Lah kok napa ngita aku? Lho. Ngerti apa salah ini? Eh, tak ada nih. Apa? Apa penting ini? Lah ya apa? Aja kok ngomong lu ya. Gak. Aku nyet duit 100.000. Gak duwe aku, Dad. Aku ngecek untuk penumpang bojom tok kok. Kowe ku tenan pura. Tenan. Im. Aku butuh duit 100.000 iki lho. Gue tuku bensin oli kuntek kok, Im. Kena gelem nyilih bojom mau lagi untuk pelanggan deh. Berarti aku lak mulai neh. Iya lah. Ya apa sama tak mulai aku. Iya, Dad, iku helm em kari ki ingi. Ngono lagi kabar-kabar ket mau gitu. Tol. Awakku kok pegel kabeh rasane. Ngene iki ana tukang pijet ning ndi ya, Caca? Mas. Kowe butuh tukang pijet? Iya, Mbak, awakku pegel kabeh capek. Nah, kebetulan iki lho, ome kancaku, ngene pijete. Enak. Saestu, Mbak. Tenan, regane lho murah, mok 50.000, Mas. Wah. Ya lumayan iki. Iki rosokku cara tak dolas 100.000 kok. Halah, mbok tukerno lho gak popo. Iya, tenan. Iya, deh. Bel. Bella, Bel, kebiasaan nak diceluk lo angel. Apa, Put? Iki lo, aku nggawa pelanggan baru. Jaran piye? Nek aku ngentok no kue pelanggan, aku bukanya komisi ini. Gampang. Nyah. Wah, lumayan. Matur suwun ya, Bel. Iya, Put. Nggak pijet, Mas. Aku tak balik sih. Mas Iki. Yuk, saya Mas, mlebu. Kinarak kene, Mas. Waduh. Mas, sepurane lho ya, mau awakmu wis dijotosi bojoku. Iya, Mbak, gak apa-apa. Wong ancen pantas ku yo didak-idak kok, Mbak. Sebagai gantine sampean tak idak-idak ya, Mas. Kok ngono sih, Mbak? Ndekmu aku wis didak-idak bojone. Mosok saiki ape mau idak-idak? Maksudnya aku tak pijeti, Mas, gratis. Tenan kuwi, Mbak. Iya, Mas. Tapi sik yo omahku semu ngene.
pintuku tak tutupe. Loh, mboten usah mbak, dibuka wae gak apa-apa. Lah semua ngene kok mas, ditutup wae gak apa-apa. Nek ditutup aku wedi mbak, engko nek ana bojone aku malah tambah ajur. Ora apa-apa mas, bojoku lho mulai sampe bengi. Tenang ae nek nang omahku iku mas. Eh yo engko nek sampean ber tak pijeti engko adus yo mas, ben resik, ben seger. Tapi aku gak duwe sabun nek mbak. Gak apa-apa engko nggo sabunku, sikat gigiku yo ana nek ape mbok nggo. Apa nek mau nggo sikat gigiku yo sikat WC kono. Matur suwun lho mbak nggih. Iya mas. Iki tak pijeti sik, engko mari iki lagi adus. Iya mbak. Dek. Eh. Loh, bojoku kok mulai mas? Bojomu mbak? Iya mas. Waduh, hancur iki aku. Aduh, delik mas, delik. Aduh, piye iki? Aja ning kono delik e. Ning liyane. Aja ning kene mas. Delik ning kono. Ning kamar mandi. Dek. Mas. Nek umat kok yamene wis balik. Aku lali kok, Dik. Biasane anggere lungo lho yo. Aku mau kedek bensin, iki mang lali ra mau kei kok. Lho. Nyong iki tak gak iseket. Malah. Makasih banyak lho, Dik. Iya, Mas. Aduh, aku duyo, Dik. Eh. Aja nguyu ning toilet, Mas. Lah mau nguyu ning endi to? Njebuk kok nelo, Mas. Malah yo ora iso, Dik. Disalang wong lho. Tak nyose aku yo. Dik, pintune kok gak keneng. Masa rusak sih? Dik. Lah, jalah. Libake ana wong tenan. Kuwi iki lha opo, Mas? Anu, Mas. Arep golek rosok nek omah Mas. Kuwe lak sing tak jotosi ndik ini le Mas. Ndik mau Mas, mau ida. Oh iya ndik mau. Sing tak jotosi mau? Heeh. Kuwe kok lha opo kene ngono lho. Anu Mas, arep golek rosok nek omah. Golek rosok nek omahku. Heeh. Walah iya Mas, kebetulan banget ono kuwe Mas. Nek dapur iku ono baras gak kanggo Mas. Jikuwi kabeh gak popo. Gak popo tenan. Gak popo. Matur suwun lho Mas. Nggih. Monggo Mas. Rasane lega dik bareng uyah. Ya wis dik, nana aku tak lanjut kerja sik ya. Iya Mas, hati-hati lho nek kerja. Makasih atas perhatiannya ya. Iya Mas. Suwun lho, sithik dhuwit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.